pun menika Yayasan Suwargi Mbah Gesang saking Surakarta. Amin. Mbok Cobi kula badhe nyuwun sepantenipun ibu ingkang sisih kilen piyambak Yuwarti ta. Mbak Yuwarti. Niku jimat Madiun nggih niku. Oh, jimat nggih niki jimat niku sinden. Siji dirumat. Siji dirumat wiwit mbahipun Ki Joko niku, Mas Joko ngantos Pak Salam ngantos Joko. Tasik cara penerus nggih Mbah Kayat rumiyin. Oh, tiga jaman niki. Tiga jaman, empat jaman. Saking bae Mas Joko, Pak Salam terus sakniki nyindani Joko. Nggih. Mugi-mugi dirga yuswa nggih Yuwarti. Wedungake yuswanipun langkung saking 100. Nggih. Ndonga ya ora apa-apa to, ora apa-apa. Penting sehat. Niku mboten iso mati garing besok. Nggih. Miturut jangka menika mbincang sidane pun pas bedah Kediri nembe. Nggih. Mus kaya anoman. Mangga yu pangkur caping gunung mah iki bayangan lawas ya terus di bergasin. Monggo. Saben bengi. Sapa sing jenggleng iki ayo? Oh, Mbak Endang kono dimongso ing mangga. Yo gentenan to Mas. Tiga sampun sumingkir apa? Ning nek perkara joget panjane gareng kalih Endang. Nggih. Tiantun kalih niku wah tenan. Kasetipun turut alun-alun niku. Nggih. Sing ditonton. Iya Mbak Endang siap-siap, Mbak. Jingleng mangga. Sing sak dhuwur-dhuure. Mangga. Sidan gloyor. Aku sajoge anu tenan. Aku bar iki lho, sori bar sing kari iki lho. Lho, napa? Napa? Apa? Diper meskram malih kok. Walah. Metula nek. Jeru. Apa palupi sing anake ula welek anu kala ula baru klinting. Nggih. Nggih, meskram kok metula iki piye? Tak pengen nek tak kon topo kok. Hubungi Gunung Lawu. Mangga. Waduh, cengkok elok tenan. Hebat, hebat. Sudah kolesterol ini. Wes. Karep pituwe goglok telu. Yo, yo dilem nek. Yo ora iso jahit to. Jahit. Angger dom goni. Mboten jane niku manusa apa beras. Padahal yo gudi men. Mangga Bu. Wong kowe joget gareng yo melok obah pengin kita. Pengin yo Mas. Pengin. Ayo. Kowe sing dhuwur ya. Iya ya aku kowe gila nyawang kowe. Gila aku diumbahno. Diumbah banyu anget gurih Mas. Jane kaya ngom. Oh gila diumbah banyu anget. Jane iki apa-apa uret apa. Ya genti Kang Gareng sing jenggleng. Mbak Endang leren sik. Ji. Kembang wae metu. Thank you.
cilik polahe lincah. Lho lho kepiye to dasare sing gendang ya cocok karo rasaku. Atuk Dik. Waduh pantuk. Neh Mas, neh Mas, neh. Pawani. Mas, neh Mas. Sik, Mbak Endang iki, Mbak Endang, ayo, ayo. Ayo nah. Iyo, ate iso kemelotak. Wis jane kena balung kok piye lho. Piye, aku lah wis omong to kowe, kowe iki aja mepet-mepet bondo yuda iki. Tak tok tok. Ora jarak kok Mas. Ora jarak apa? Iwang loro iki kanggo bintang iklan apik. Napa, Pak? Ki. Iklan apa? Ndun. Iklan napa? Sae laren iki. Apa? Lha nggih. Anu apa pakan pitik niku lho. Pur. Mangga yu. Pacitan Sermin. Mula Joko ya lahir sama sindene ya apik kaya ngene lho. Nggih. Kowe dak melu kok. Enak Mas. Penak. Kok gedah blok ngono lho. Mah aku ora enak sikere dhewe ora enak. Mak bes. Bes. Mau kemarin melu-melu joget kok. Nggih, alhamdulillah nggih Bu Cange. Nggih. Sementara sok-sok enten tulisan berita apa, Mas? Miring terhadap seni tradisional wayang kulit itu semakin hilang, semakin terkikis. Ternyata tidak terbukti bahwa wayang kulit akan terkikis bahkan langgeng. Buktine sing delok sing seneng karo wayang dalu niki tumplek blak. Berarti jaya wayang kulit. Amin. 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 Panjenengan ki laris. Nggih. Tanggal 26 hari jadi Ngawi, Pak Anom. 27 hari jadi Madiun. Mapan wonten caruban Pak Anom. Kula mboten umuk anak kula Joko niku wulan iki alhamdulillah 16 tempat. Alhamdulillah. Wayangan sedaya. Berarti wayang kulit saya ngrasake. Tasih eksis nggih niku. Monggo dipun selingi parikan. Panas, monggo. Mangga parikan wiwit saking Ibu Hajah Sulani. Lah wis parikan ya aku legah to ya. Nggih, istirahat riyin. Jangan bayem. Jangan bayem. Sambele terasi. Sambele terasi. Timbang do mendem. Ayo ndang ngaji. Alhamdulillah, ajak-ajak ngibadah ya, Nduk. Iya. Gentosipun monggo. Ibu Muriah. Nanu nanu. Jeruk manis. Jeruk manis. Soko Blitar. Soko Blitar. Es batune laris. Terus? Rejekine lancar. Alhamdulillah. Engko bengi jam 2 metu es lho, Nduk. Iya. Bendo pilek. Sesuk mulai yagane nggo sak balok sak balok. Mangga gentos Ibu Darsini. Tuku saron. Tuku saron neng Purwantoro. Neng Purwantoro. Yen keseron. Yen keseron. Rasane loro. Sik, nek iki tak urus iki. Apa kuwi, Dar? Kerokan. Ora rembugang. Ngapa nyemoni aku kerokan. Monggo gentosipun. Monggo Burusiati. Tuku duren. Tuku duren. Cacahe pitu. Terus kuwi sinden.
kok nganggo jalu. Dah. Syukur. Syukur. Siapa sih muni mau? Siapa sih muni? Ayo terus nih nak. Pancen aku ya berjalu. Ya. Terima kasih. Atas pengemutamu. Pengemut. Pengemutamu. Kok pengemut? Atas penjaluanmu. Monggo. Bu Mahmiyatin. Anu. Ana ula. Ana ula. Ulane cilik. Terus? Barange dawa. Heeh. Mlebune sitik. Apa kuwi? Udut. Nggih. Terakhir Mbak Endang. Ingin Mbak Reksa mriki mangga, Bu. Tuku klopo. Neng pasar gede. Terus? Yen Pak Topo. Gede ngibadahe. Amin, alhamdulillah. Kula jengaken monggo. Bu Warti, panas udan. Panas udan. Aleng-aleng. Ayo. Sebulan. Gareng kaya tawon arek ngentup. Sebulan yuk. Iso kaya pitik angkrem. Nadyan. Sarat to. Kula nuwun sewu Bu Warti mbok bilih mboten damel wates sampeyan yuswa sampun pinten to Mbak Yun? Ana 50. Heh? 50. 50? Nggih. Susukipun. Saestunipun. Inggih 50 kula. Oh, sak adiku adoh. Ngono ya, Mak. Heeh. Si bocah iki. Niku nang kebrangas kok. Oh, gitu. Wong jangkir anam kloso ki sombone ditempleke bathuk. Di abang tuh malah dadi ireng kaya ngono. Nanu. Inumane banyu. Ingking bawa Bu Warti dinilanggamipun monggo Bu Hajah Sulani penaturaken dipun beksani para kadang pelawak. Iya iya. Nggih, istaken dawuh Rama. Mangga. Gaya Tulung Agung kendangane Gongga Mina. Yo kabeh. Oe. Yeah.
dangdut. Salah yang golek milih kaya sing singeri dhewe ya pas dangdut. Pengpengan tenan. Lah ngono kok iso mencap-mencep ya. Napa? Mulo ketake ngece kaya kurang. Lah iya. Oh nggih. Apa? Sing ngomong sapa tapukane lambine. Kene. Ketake dikendangi wong loro e rumangsane disepeleke. Wah, Mas Bayu, Mas Wahyo ki apa? Pengendang loro ing royo. Sing ngomong sapa? Pokoke jenenge ya ngombe jamu apa apa dolan gedang Mas apa gedang ngopo ge nguntel pal mental nguntel pal nggih kuwi aduh yang ya ora apa Mas Bayu anyu aja kok ngombene ora banyu kok napa Mas mangga Mas Bayu golek no bensin.